Wis ayo rene. Ada. Kowe tondi. Ngopo? Kawan. Dan. Kalau sapa jalan? Radong wis pacake dhisik. Pesak ini. Nah, ini. Ora apa-apa kaya ngono kuwi. Ora apa-apa, iso main kaya ngono kuwi. Ora apa, saiki aku dhisik yo. Nih aku bak 6. Yo walik ini iki. Saiki aku ne yo. Ya aku. Ya aku iki yo. Dan aku ini. Ketok kae 5 loro kae. Iki. Nang kowe. Sui. Lewat. Jancuk dia kali aku. Dia terus lewat. Asu nekmu. Ngakali aku lho yo iki, orang kosong iki, ya hapus kowe. An papatmu. Yo gap ngene iki. Oke kowe iki. Ditung. Memut 200. Yo oke kowe kanca. Opo arep licik aku iki kalah iki iki. Cok. Neng. Main gua jadi gap, kuwi kalah kowe. Saiki kalah gebuk sendal cangkeme. Wah, aku sak mene. Yo kowe oke kowe menang. Yo. Kowe menang oke. Nang, iki apa dhisik? Kowe ae lah. Aku dhisik, kowe diciki to barang. No. Kowe. Lewat aku ngene iki. Ngak. Lewat neu, gua kali terus apa terus nekmu. Kak loro. Apa iki? Yo lewat neu. Licik lah sini. No, iki loro. Lewat neu. Loro iki, apa kowe aku arek entek iki. Yo ngene iki. Main ngene iki. Kasine sing bener ngene iki. Menang aku ngene iki. Tapi enggak
rame. Rasa nangis. Wes, lagi. Main kalahan. Nah, wis ro. Main ki aja ngitiki wong tuwek to. Sanggup ra we? Oh, sandal. Kang nih. Wes. Saiki padha. Awas sampai melayu ya, kepuk ya. Gua oke rodoan. Aku lagi. No. Bantu itu balak abad. Oh. Oke. Di. Yo kono salah. Iki. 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 Lewat. Iki. Lewat. Nah, mang aku garis hiji. Yo ora. Iki ora hitung 30 tak sendal ae. Iki opo? Balik.